Muro saking astina nagri mong kang polo aswa Prabu Sasaniro Lir Suryo Wedaliro saking jalani diarsa madangi jagat dop mungo panen sapucak kir-kir merbabak bang sumira no soroting Surya Mega lan gunung gunung Romadyo Bolo Samapta Magito Gito Wadyo Bolo Sigra Buddha Tarupo sarawat ya kumuro bagi beri tengoro munyo mangungkung tetrek trek selompret munyo saluran sawe ko budak lengro wajo rupa sarawat ya kumuro bagi beri tengoro munyo mangungkung retret-retret selompret munyo saluran sawe ko buddha ling prawadyo rupa sarawat ya kumuro bengi beri tengoro munyo mangungkung tret-tret-tret selompret munyo saluran sawe ko buddha lenge bro wajo Kota rupa parawat ya kumuro bengi beri tengoro munyo mangungkung retret-retret selompret munyo saluran sawe ko buddha lenge prawadyo soko-soko prawadyo siyoko lumak sono hakito kito Joko-joko, kawat besi joko Lumak sono, kaki-kaki toh
Joko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu 'ala asyrofil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Katentreman karahayon kabagas kuarasan mugi tansah kasarira kajiwa katetepno dhateng panjenengan sedoyo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Nuwun keparenga kula semelatur sak utawis minangka sulih salira saking panjenenganipun Bapa Suwanto dalah kulawangsa. Namung saderengipun kula nglajengaken monggo kula dherekaken sareng-sareng ngunjukaken raos puja puji syukur alhamdulillah wonten sedalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat nikmat hidayah taufik inayahipun sahingga wonten ing dalu menika panjenengan sedaya dalah kula tansah pinaringan wilujeng
boten wonten pambeng satunggal punapa-punapa. Selawat sarta salam tansah plonjaken wonten ing sedalem junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita tenggo-tenggo menggah sapaatipun wiwit wonten ing alam donya ngantos dumugi akhir zaman amin ya robbal alamin. Para andene ingkang salajengipun kula minangka sulih sariya saking panjenenganipun Bapak Suwanto Dalah Kulawangsa. Wonten ing dalu menika panjenenganipun sak keluarga anggadhahi kadhat niat tasakuran inggih menika ingkang kasebat kulawarga. Mugi-mugi kadhat niatipun panjenengan Bapak Suwanto Dalah Kulawangsa awal ngantos akhir pun tansah pinaringano kalis ing rubido tinebino saking godo rencana cina keno Bagas Kuwarasan pin rejekinipun. Para njenengan kang salajengipun kula minangka sulih sarira rombongan reyok krida turangga putra saking tlatah dusun Gala Plumbon Suruh kula namung nderek nyengguyung namung kemawon rencang kula sedaya anggenipun badhe atur panglipur dumateng panjenengan sedaya khususipun warga ing masyarakat tetep mriki mugia tansah pinaringana kalis ing rubido ampun ngantos wonten pambengan satunggal punapa-punapa. Ingkang salajengipun saestu kula sak rombongan dipun bitahaken panjenenganipun Bapak Suwanto Dalah Kulawangsa kapurih atur panglipur dhateng panjenengan sedaya mugia awal ngantos akhir pun panjenengan sedaya tansah pikantuk rindo saking Allah Ta'ala ayem tentrem guyub rukun sabar tawakal boten wonten pambing setunggal punapa-punapa. Lan ingkang salajengipun rencang kula sedaya anggenipun paring panglipur dhateng panjenengan sedaya sak derengipun lan sak sampunipun tetep kathah kalepatan saha kekiranganipun awit tipah suantah boten wonten ingkang sampurna. Pramila kula nyuwunaken pangapunten dhateng sedaya rombongan kula sedaya mugia saged nglancaraken panjenengan sedaya anggenipun pados pangupa jiwa wonten ing papan panggenan pundi kemawon tansah pikantuk rindo saking Allah Ta'ala boten wonten pambeng setunggal punapa-punapa. Dene kang salajengipun wonten ing saat dalu menika panjenengan Bapa Suwanto Dalah Kulawangsa anggenipun gadahi kadhat niat tasakuran sampun kaleksanan kasampurnan awal ngantos saakhir pun tansah dipun paringi ayem tentrem boten-boten pambeng satunggal punapa-punapa. Lan salajengipun sak sampunipun wonten ing pentas seni reyok krida turangga putra saking tlatah dusun Gala Plumbon Suruh kula nyuwun kanthi ikhlas sing penggalih kula nyuwun kanthi bingah manah panjenengan sedaya wonten ing dalu menika ampun ngantos ngawontenaken hal ingkang boten kermenaken lan ngawontenaken hal ingkang boten sae awit sedaya titah swantah menika saestu sepisan malih boten sempurna. Pramila mawantu-wantu kula panjenengan sedaya kula suwun inggih ingkang kasebat tentrem tenang tertib terkendali sedaya kula wau ingkang kula suwun sakung para pramriksa sedaya ngaturaken sugeng sekita nganti sakpurnanipun pagelaran krida tulungga putra ngantos sak paripurna kanthi lancar boten wonten pambing tunggal punapa-punapa. Kangge kawula kula akhiri anggen kula matur purwa madya wusana kathah kalepatan saha kekirangan kula pribadi mawantu-wantu nyuwun gunging samudraing pangaksami. Wasana kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah warindo walinaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.